Lho, ora begini lho wonge, Lek. Kowe ora to? Ero. Iya. Iki apa? Wah, iki mah gede. Gede iki. Jangan lupa like, komen, subscribe karena subscribe-mu gratis. Bukan menu yang ini. Tanduran jagung titik ya. Supet-supet ora umum. Kebebar panen iki. Supet ora umum iki piye. Panas ya, Bang. Jam piro iki, Mang ya? Jam piro irang gowo lho. Ini ram ram gowo. Woi. Nyapa lho ini kono? Arah Kang, lho. Anu ngresi suket ning jagungan wong suket ora umum kok. Kene. Laran kene lho. Kondi emang. Ah, kuwi bar ngopi. Ngopi uripmu mulya mentor Mas aku. Ya iya nang kowe ming nyawang aku. Karone yo ngene lho. Wong nyambut gawe, ambek yo ngopi. Alah Kang, ayo ora nyambut gawe piye ngurusi tanduran Kang. Lah nyapol karone tanduran barang kok urusi. Nang kowe dhewe arene sing ngurusi. Alah wis ora diurusi wis kapan lho Kang uler jagung titik wis pangane uler gubet suket. Jen musim iki sembuh Kang, jen repot. Ya sing sabar nek intine. Sabar tok ae pokoke. Ya Kang ora banyu Mang Kang. Ora nggawa aku mang. Aku mau ngopi sak gelas tok ning kono mang karo mangan jajan entek setugel apa pira emang. Lah apa golek apa ono ning kono? Apa? Teh enak seger aja. Saiki penyerang es teh kowe. Ya Kang aja ya ngulak ram panas ram. Ya lek ngono, ayo tak jak nyerang es teh. Ayo. Ayo. Mangke karepmu apa kongkonan? Ngapa lho Kang? Lah wong jereke ngresiki suket kok malah gawanmu helm kaya ngono kuwi. Alah, petani masa kini sini kok Kang. Nanti Pak. Anu gede, jual pulkat. Ya apa? Butuh duit, Pak. Pulkat sitok ya payu piro ngono. Mun 50 mawon iki. Sampeyan tingali. Niki pulkat aja, Pak. Oh iya. Kene tak cita. Iya, Pak. Ini sampeyan tumbas niki. Arep lagi nyar utang, Pak. 50 nego pun ajaib saestu niki. Tak tes ya. Ya. Niki ra tembus iki. Lah, kodame iber. Kok cekel kono Mang, Pak? Kita bingung duit tenan ya. Nah, koncone kon delok ora percaya. Niki ajaib lho, Mas. Saestu. Piye Mas iki? Piye to? Iki Wis. sik tak deloke ya. Loh, ojo ini lho, Pak. Loh. Niki metulone to. Oh iya to. Oh iya, eneng-eneke. Nah iya. Lah ajaib iku Anu lho, Lain daripada yang lain. Ki gelem tak kei solusi. Piye, Lek? Neng kono enek kayu sing api. Ayo, Pak. Lek kok ki golek togel timbangane kowe kaya ngene iki. Nang ndi to, Pak? Piye, Pak, carane, Pak? Yo apik iki. Neng kono kok. Engko nyethukno aku. Lah kowe nang ndi kowe? Aku iki sak arep golek es teh ngono lho. Oh, iya. Meterne bocah iki mang mulai ram Kang. ngelak jareke. Lah kok Iya. Iki dhisik yo tau nogel iki. mosok? Iya. Iya Kang ning kono. Ora tak lulus lagi, bicara tak lulus iki. Ndelokno gimana jareke ngarit iki apa ngresiki opone gawane helm. Lah. Iya. Ben tak ngono. Terus, Nen. Oke. Jadi
lek training ku minat tak terne. Lah iki ora kok tuku, Pak. Iki. Wis piro-piro 50 nego wis panemu piro. Wis tak ijoli ku mang tak didoi iki mang. Lah iki masalah aja ya, Pak. Jarang lho pulkat ning alune iki. Jerone nang isi ning ngene iki. Ya iki mang kan apik trae, tapi tak didoi ku mang lho, kemane tak didoi iki mang lek engko iso nembus 4 nomeran apa 8 nomeran ngono ki engko oleh duit oke. Iya, Pak. Saiki pomo kowe engko tak tukune 20.000 ya. Yo. Apa 5.000 wis tak tukune 5.000. Yo. Heeh. Engko kok udone 8 nomeran. Yo. Engko iki oleh duit pirang-pirang juta. Dangku Lek kowe gelem. setane tipakan pulkat iki arep berapa, Pak? Arep biasane. Yes, iki tak pakane kono lek nunggu ya. Ya lek ngono ku ya engko tak ngidul 5.000 lek kira duwe. Yo, tenan yo. Iya. Mulai aku iki butuh duit tenan, Ayo. Pak. Iku. Dadi aku ngeterne kowe sik apa aku melu kowe sik? Wah, piye amrih penake ngono lho. Lah Mas iki piye jereke arep ngombe es teh? Kita Lah, wis rada pedhot. Ya sing ngene lek ngono. Piye? Tak terne dhisik kowe. Yo yo yo, Pak. Cedhek kok. Ora ada to? Ora. Yo yo yo. Wis gempet ae iki. Ayo, ngene tenan gone. Terang, Pak. Iya, tapi Iya. awan ngene iki wis ora apa-apa, awan kita gelem kok, Dek. Jetane gelem metu ya? Gelem. Oh iya iya. Yo sana yo. Ayo ayo, ngendi to? Ayo, tak diri. Yo. Mas tak kowe san? Aja, Pak. Ora. Iya. Kene kok. Pakan polkat arep to? Arep. Ngelake. Niki niki lho, gone. Sing direk kayune. Kayune sing iki. Iki yo. Yo. Oh, lah iki. Terus si ono sik biasane. Yo, yo, yo. Tanteni kene. Ya, kira-kira Yo. Yo yo. Aret. Rene, Pak, kowe, Pak. Jos kan Mas yang ini Mas, tenang. Mas. Terang ya, Mas. Jos kowe. Wis rame-rame yo. Oh, Ditutoni wong-wong lho iki wis cukup aku ya. Nganu kok. Kalian salah kene yo. Ya. Amit Mbah niki makeme aku sampean Mbah. Wis Mas terus piye carane ngeten iki? Ya carane anu, ya tak celukne. Sik Pak. Iki Engko ngomong kok. engko lek butuh kulupan bae masak nih lho. Ya. Iki kulupane Mbah. Menawi. Engko bare les tak celukne ku pinter ngomong njalukmu pirang nomeran, 8 nomeran apa sing 10 ngono ya. Yo yo, Mas kok Mbah. Ya. Ya wis. Ndang piye carane? Yo. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Sik meno ae, aja rame. Iya, iya. Tak celuke. Saling saling arit saling saling kawan. Saling Metu Mbah, metu Mbah. metu. Lah ndi Mbah? Iki apa ketok iki lho. Ora kaya ayang-ayang iki yo. Dia ngomong, njaluk apa kan? Sik. Ya apa? Assalamualaikum, Mbah. Salam. Ngotelek iki ojo nesu lho. Sing iso ngrungokne aku kok. Masa? Iya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Kowe sing menerjemah nih. Yo. Yo. Mbah nuwun sewu, Mbah. Anggen kula sowan mriki wau kaping sepindah badhe. Dolan. Dolan, Mbah, wonten mriki. Kaping kalipun anu, Mbah. Badhe nyuwun nomor togel tak genyar utang, Mbah. Yo kek ana 4 nomeran apa 8 nomeran ngono lho, Mbah. Ben aku ke sugih. Wis jere. Piye? Lah kemang lemurene karo sapa? Aku lek rene karo kanca-kancaku cah telu iki lho, Mbah, cetuane ing dalan. Iki tak kei pulkat karo dong telo iki kulupane, Mbah. Sampeyan tedi nek purun. Kang, aku jaluk no es teh Kang. Karo Enang lho ning kene di warung iki. ora ening yo. Sik meneng rungokno ta. Ya piye? Wis dingei jereke. Salah ngendi lho, Lek? Lah urung ro. Lah tak tekokne yo. Yo. Lah dhewe endi lho, Mbak? Wis yo. Ngendi, Lek? Yo kon tekokne aku jereke. Wah, tenan piye iki? Wah, Iya jereke. ya ditulen tenan yo. Sono, Mbah, semono. Aku guys, bola lho, Mbah, karo kowe. Yo. Yo wis kan. Wis mulai. Wis yang pamit to lek. Yo, roh begini lho wonge, Lek. Kowe roh to? Ero. Iya. Iki apa? Wah, iki mati getihe. Getihe keri iki. Apa idune to? Metu iki. Iki lho nomere. Piro? Kilo delok dhewe to. Iya to. Iya. Oh, metu lho. 1 2 3 4 ngono lho. Iya, 1 2 3 4. Lah dinge 10 nomeran lho to. Masa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lah aku kok ya suke lho, Lek. Iya
Iya. Lah, engko kek ana duit 5.000 lho ya. Iya. Engko tak utang ning gone Yusri kono kok 100. Ya saya nanti udah nih lek Ya, aku tak pamit tuh. Yo, tak pamit to. Mbah, sebah nuwun, Mbah, sampun dipun paringi nomor togel 10 nomeran ya muga-muga tembus ya, Mbah. Nggih, niki kula sak kanca, sak bolo niki badhe nyuwun pamit, Mbah. Matur sembah nuwun. Niki makeme, Mbah. Ora ceblok kene ya. Ono ae lho. Niki kulupane sampean tedi lho, Mbah, ya. Nggih, aku pamit, Mbah. Assalamualaikum. Salam. Wes, Ayo mulai. Yo. yo. Lek tembus tak tukone es teh. Yo. Iya Kang kudu. Tenang. Pokoke lek tembus gua tidum. Yo ora lho, tak kei kok Yo, nyerang es teh, Bra. Nah, iya lho Kang, ngomong irem lah aku. Yo saya lano. Iya, iya. Oh iya. Ngurusi. Aku njaluk ya. Hah? Njaluk ya. Iya iya. Ayo makan makan. Video bangmu. Ono. Ono. Yo. Ayo, Bra. Ora kono lho. Bisa. Halo yo. Yo, es teh bisa yo. Video. Nih mahku. Langsung, Bang. Bang, ora kono. Buat kene. Es teh. Langsung sama kulkas ya. Kok ini aku nanti dulu deh. Saya mau 5.000 dulu. Yo. Iki omahku iki. Iki. Yo. Montarmu. Lah ya motor cilik-cilian lho, Lek. Wis Suke lah sana. kamu kan dua tuh ngene iki, guys. Pinter lah ya. Iki es teh. Iki. Iya. Tapi Amal cewek kok kayak ini. Dua tuh 5.000. iya. Sedikit ini. Kuwi to. Ndrek. Yo. Yo sudah nang kono ki anu. Sik ya, Lur. Aku tak pamit dhisik ya. Aku arep tuku nomor. Nek iki nang Eling. Yo kowe ning ngene. Iya Kang. Salim. Iya Kang. Nggih, bener ya. Nggih. Segerlan es teh. Ayo. A few moments later. Kecama suwi men to. Lah ya rada kurang ora to. Oh. Patute diudokne ning Indomaret kono sane. Nah, terus digolek-golek nang ngono dadi kerae dhewe ngono ngono ya. Iki Surah ya. Mbel cek ke polisi. Mesti ya. Ya ora mesti kok. Nanti kok ini ngandi Pak. Aku kudu togel lho iki sing tekok intel ora ro lho dhewe. Lah iya. Ayo muga-muga gek ndang teko ae. Dan tekan muga-muga ya. Sawi lho dhewe. Lah kae apa bocah mantep kae jan. Nek kok. Weh. Iya. Woi. Sukses, Lek. Ini aku mau ya lho. Kok ning wong lho. Piye. Iya, piye. Pagilane piye? Lah aku tuku ngene piye ngono aku ya ora ganteng. Memang tuku ning ndi? Ning pasar sapi ono. Lah, lagi iki priyo kodrok. Ya piye tuku kaya ning pasar lho. Tuku ning bandar. Lah kok piro apa barang pasar sapi. Ya aku tak tuku ning pasar to, kayak wonge muni piye Mas. Betul kan tak tulis ning kertas. Biji teko 10 ngono kae. Iya. Nah, nang jerone tak kei dhuwit 100.000 karo 5.000 tak puncalne truk. Aku dikei dhuwit 20.000. DP jeleke. Gue amat tuh ngomongnya rewe. Tak iki alamat tuh. Jare ono. Nah iki niki ning garapan apa ta jenenge? Yo usaha cilik-cilikan lek aku ndek mebel ning kono. Nganu rek, lek metu aku tak tuku mobil. Kowe tak tukone mobil-mobilan yo. Masalah. Ora apa. 100.000, iki 20.000, nah akhirnya tuku bensin. Ku DP neleh monggo ya. Iya, iki DP. Wong pinter ya. Minggu cari arti kirim rene. Nah, iya sapa sing kena tagih nyelep nih kayu. Nanti kayine. Dene ngono. Ya saya lah tak wangi. Lek delok-delok medul kono ayo. Ayo, tak wangi lek no. Iya. Ini lho, Rek. Oh kene iki lho. Iya, garapan. Iki lur, tak didoi disangkas ya.
Ini motor termahal yang pernah saya beli. Ini harganya 750.000. Nah, ini 17 juta, 18 juta. Ora 20 juta ra oleh niki. 20 juta. Loh, itu ora oleh. Ini tak duduk. Bus TP special edition depan belakang. Lah lek pengen ngungkek tinggal di gini kan. Ngok ngono. Ini ya. Ya bunyi dong. Iki garapanmu apa ta jan iki? Nah, iki calone iki tak gawe anu. Endi sarep slide-ne? Ya kae. Ayo wae yo. Ya ya ayo wae. Ayo main iku kan tak tekone mobil-mobil rek tegel metu. Dibe 20.000. Wis piye lah piye? Kesore lho lek maton iki wisan. Tumpakne iki yo. Ya ya. Mama nggo kuwi sian. Iki Kang. Iya ya kuwi lho lek. Iki ora oleh wae iki ya. Ya kae. Iki kebon ya. Iya ya lek ya kuwi. Aku kan calon bos. Bos muda. Oleh togel 10 nomeran. Bocono Kang. Iya, iya. Sik, sono ibak ora. Sak masak ya? Kok aku kene. Adalah. Wis, Panggil saya bos muda ya. insyaallah. Itu aku togel 10 nomeran lho. Ayo ya. Kowe nengok kene. Enten ono tekan sore. Kowe ngono ning kene. Diapusi nomor yang apa? Ya. Angkar ngopi aku lek kowe nyandi mulai apa melu aku? Mulai macam. Ya wis ae lakno.